Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhen. Halo Arhen. Terus ada Dek Jihun. Wih, ini Dek Jihun ini jadi apa? Pawang. Wih, jadi pawang. Arhen jadi? Oh, Arhen gue pecut. Arhen juga jadi pawang ya? Wih, pawangnya sangar, ada 2. Terus ada Mas Aska, ada Mas Elvan. Nah, Mas Aska memakai barungan apa, Mas? Wah, Mas Aska memakai barungan hitam. Mas Elvan memakai barungan hiu. Terus Mas Rama, wah, Mas Rama kucingan. Mas Reksa memakai ular. Dan Mas Farizi, wah, Mas Farizi memakai barungan kodok. Yo pawange, mecot yo pawange yo. Wih, yo. Ndrai nak didelok wong lho kena kuwi. Kae ra ono wong akeh to. Sendek. Yo ganti Arhen. Yo gantian Arhen. Wih. Waduh. Waduh. Lagi. Limbet. Wih. Limbet. Mani ya. Yo Dek Jiun di sana. Dek Jiun mecot. Yo cah 2 mecot kabeh. Ayo Dek Jiun. Wih. Waduh. Pawange ngamuk. Waduh. Yo wes yo duduk pawange. Yo Mas Rama. Yo Mas Rama memakai barungan kucingan. Awas Ahen minggir. Dek Jiun duduk gak apa-apa? Duduk aja. Gitu. Iya tau Mak. Loh, aku gak pusing. Mas Rama duduk yo. Awas. Yo saiki Mas Aska. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka satengahing papan panggonanmu kene. Pangerti yo, yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wagi. Gak apa-apa. Ayo.
Praska duduk. Ya saiki Mas Reksa, ayo sa. Aku mbak. Iya engko bar iki. Aku mbak. Iya engko. Ya duduk ya Reksa. Ya saiki Mas Farizi. Yo duduk yo Mas Farizi. Yo Mas Elvan. Ayo Mas Elvan. Elvan. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sakenahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sakenahing alas gagah wagi kuwi. Elvan sing apik to, Van?
Ya wes ya Mas Elvan duduk. Ayo Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.